Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wangsyur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Tadi matur Hatim Al-Asham. Hatim Al-Asham. Hatim Al-Asham iku sapa? Niku wali agung dari Khorasan yang sangat-sangat terkenal. Hatim Al-Asham. Jenenge Hatim bin Anwan bin Yusuf Al-Asham. Hatim bin Anwan bin Yusuf Al-Asham. Para bapak, piyambake kok dijuluki Asham. Padahal Asham ku maknane wong sing dublek. Dublek iku kupinge bodhek gak krungu. Diangkat oleh Allah menjadi wali yang luhur adalah gara-gara mengkorbankan harga dirinya demi harga diri orang lain. Para bapak, iki Hatim Al-Asham. Dadi wali sing luhur, wali sing agung gara-gara mengkorbankan harga dirinya demi harga diri orang lain. Bapak Hatim Al-Asham niki piyambake tasih kasab. Kasab iku masih usaha. Piyambake buka toko. Nggih. Dan pun di teng Khorasan. Khorasan niku salah satu daerah dari wilayah Balkan. Niku termasuk negeri Iran. Bapak cara kene Jombang termasuk wilayah Surabaya negara Indonesia. Ngoten. Di cara teng mriki Jombang wilayah Jawa Timur, Surabaya negara Indonesia. Niki Khorasan. Khorasan itu termasuk wilayah Balkan. Niki negerinya negeri Iran. Namanya Hatim. Piyambake tasih buka toko. Suatu saat enek bocah gadis. Bocah gadis cantik mau belanja. Mau belanja di depan tokone Hatim ku ngentut. Ya, ngentut. Entute ku muni banter. Loh, dulu seorang gadis iki ngentut, nek sampai entute dikrungu wong iku malu. Malu. Biyen niku gadis nek kentole ketok sampai didelok wong iku malu.
seminggu gak doyan mangan, seminggu gak doyan turu. Saiki gadisku pupune dibuka, kentole dibuka. Nah, ditayang ning televisi didelok wong sak donya, wis ora malu. Kok bareng ngentut suarane buanter iku isin dipandang oleh Hatim, iku wajah iku meraba-abang krana malu. Wajah iku meraba-abang. Wah, wong wedok iki malu. Ya. Maka dia takut jatuh harga diri gara-gara entut. Terus bapak akhirnya datang tokone Hatim. Datang tokone Hatimku takon, nggih. Takon napa jenenge sesuatu. Hatim iku pura-pura gak dengar, nggih. Supaya bocah wedok iku gak malu. Sakno kok sampai wajahe meraba-abang. Cara saiki pamane ngeten, Pak, enten cabe. Hatimku sibuk noto barang, pura-pura enggak dengar. Pak, enten cabe. Enten cabe. Anu nduk, aku gak dodol capil. Cara dicontokno ning kene ngono. Takon cabe, jawabane capil. Nduk, ning kene gak dodol capil. Cabe, Pak. Cabe. Nah, ini Hatim itu mengkorbankan harga dari dirinya. Sampai mulai dari itu disebut wong dublek. Sampai kitab mana saja nyebut Hatim mesti Al-Asom. Ya. Yo, boh kitab Hikam, boh kitab Ihya, kitab opo wae nek nyebut Hatim Al-Asom, Hatim wong dublek. Nah, ini namanya rela mengkorbankan harga dirinya karena harga diri orang lain. Nah, klono niki para bapak diangkat dadi wali sing gedhe julukane Al-Asom. Saiki ku kesindir titik ngene wis masuk ning media. Rame gak wis antane Jokowi ambek SBY. Jerene saling menyindir. Naudzubillah para bapak nggih. Biyen niku ngoten wali-waline Allah nggih. Lah Hatim Al-Asom niki para bapak sedane tahun 237. Piyambake duwe guru jenenge Syaqiq Al-Balkhi. Al-Balkhi tiang Balkan. Syaqiq Al-Balkhi iku sedane 194. Sedane gurune ku 194. Saking Al-Balkhi niki gadah guru jenenge Ibrahim bin Adham. Niku nggih tiyang Khurasan yang negeri Iran. Ibrahim bin Adham niku sedane tahun 161. Ibrahim bin Adham ku gadah guru jenenge Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad niku sedane tahun 187. Fudail bin Iyad niku gadah guru jenenge Sufyan Ats-Tsauri.
Sufyan As-Tsauri niki sedane tahun 161. Niku usiane panjang. Sufyan As-Tsauri sedane tahun 161. Bapak Hatim Lasom niki dawuh tentang tafakur. Piyambake dawuh minal ibrah yazidul ilmu wa minal dzikri yazidul hubbu wa minat tafakkuri yazidul khaufu. Dawe mboten panjang. Minal ibrati yazidul ilmu, karena ambil suatu pelajaran maka ilmu bertambah. Wa minadz dzikri yazidul hubbu, karena menyebut-nyebut nama maka rasa cinta bertambah. Wa minal fikri yazidul khaufu, karena berpikir rasa takut bertambah. Minal ibrah, ibrah itu nek kiai-kiai pondok nek manane ngalap tulodo. Minal ibrah iku nek maknane ngalap tulodo. Sebab ngalap tulodo maka ilmu bertambah. Arek-arek nek maknane karena ambil pelajaran maka ilmu bertambah. Saiki artine apa? Ibrah ku apa? Para bapak, ibrah itu adalah ambil pelajaran dari apa yang ia lihat. Kalau dia melihat sesuatu, maka dari sesuatu itu dia ambil satu pelajaran. Iku jeneng ibrah. Dari pandangan matanya niku diambil satu pelajaran. Nabiullah Isa Ruhullah wa kalimatullah niku seorang yang akhlaknya bagus. Akhlaknya bagus Isa alaihissalam. Para bapak, sehingga umatku kagum dengan akhlaknya. Umatku takon, ya Isa, panjenengan niki akhlake kok bagus kados niki, guru jenengan sinten? Guru panjenengan sinten? Nabi Isa niku dawuh, kabeh wong dadi guruku. Kabeh wong dadi guruku. Loh, kados pundi? Kok kabeh wong dadi guru panjenengan? Kapan neng masyarakat ana wong kok terhormat, neng masyarakat ana wong kok dijunjung tinggi, dihargai, dadi panutan, tak takokno apa sebabe. Sebabe wong iku duwe sifat ngene, duwe amal ngene. Lah sifat mbek amale ku tak tiru. Iku jenenge ambil pelajaran. Ambil pelajaran dari apa yang dilihat, iku jenenge ibrah. Dalam bahasa lain i'tibar.
iktibar. Kapan aku ndelok wong kok terhormat, wong kok dihargai, wong kok dadi panutan, iku sebabe apa? Sebabe wong ku duwe sifat ngene, duwe amal ngene. Lah sifat mbek amal iku tak tiru. Oh Bapak. Tapi suwalike nek neng masyarakat aku ndelok wong kok hina, tidak dihargai oleh masyarakat, apa nek dadi panutan. Lho Bapak, iku tak takokno, amale apa, sifate apa. Iku amale tak dohi, tak tinggal, sifate gak tak tiru. Ku jenenge ibroh. Bapak, ini tidak harus dari manusia. Terkadang ibrah itu dari binatang. Enten pepatah, khudil hikmata walau min fami kalbin. Khudil hikmata walau min fami kalbin. Ambillah hikmah walaupun dari mulut anjing. Iki ibrah para Bapak. Ambil hikmah walaupun dari mulut anjing. Wonten Kediri niku enten dokter Kristen. Para Bapak tugasnya teng Gambiran. Niku mau itu wong Islam. Maidu mencela wong Islam ku ya apa nek kapane basuh najis mughalladzah kok malah kudu dicampuri debu. Padahal debu itu mengandung bakteri-bakteri, kok malah dicampuri debu. Lho Bapak, akhirnya si dokter itu wong Kristen ya melakukan percobaan. Anjing niku lama mboten dipakani, akhirnya sampai lapar. Terus diwehi panganan sing enak menurut anjing. Sing kira-kira anjing itu merasa kurang. Bareng dhewe mangan ning piring, panganan habis, setelah habis didilati. Piringku didilati. Maka berarti piring iku mengandung air liur anjing. Ku Bapak akhirnya kali dokter niku nggih dilakukan satu tes nganggo alat-alat diilai nganggo banyu panas ora ilang wala Bapak. Lajeng nganggo sabun gak hilang, banjur diberi obat apapun sampai disikat pun tidak bisa hilang. Apa yang terkandung di dalam air liur anjing mboten saged hilang. Bareng ngoten para Bapak dicoba diwehi debu. Bareng diwehi debu dicampur dengan air digosok bersih. Jadi apa yang terkandung dalam air liur anjingku hilang karena diberi debu. Oh, nek ngono hukum Islam iku bener. Akhirnya piyambake langsung masuk Islam. Niki dokter Kristen. Niki jenenge ambillah hikmah walaupun dari mulut anjing. Syekh Junaid Al-Baghdadi, jenenge Syekh Abdul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi.
Niku ketika berguru datang Syekh Siri Asyikati, niku gada konco, sing akrab niku tiga ku piyambake siji Syekh Junaid, banjur nomor loro Abul Husain An-Nuri, banjur sing nomor telu Syekh Ibrahim Al-Khawas. Pro bapak kanca telu iki sing sedo dhisik Ibrahim Al-Khawas. Ibrahim Al-Khawas niku sedo tahun 291. Niki mun sedo dhisik tahun 291. Bareng terus Abul Husain An-Nuri. Abul Husain An-Nuri niku sedo tahun 295. Bareng terus Syekh Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi niku sedo tahun 297. Kalau bapak kula cerita niku Abul Husain An-Nuri. Abul Husain An-Nuri niku seorang yang hebat. Nek kapane iktikaf teng masjid niku muwendeng gak obah belas. Sampai berjam-jam niku muwendeng mboten obah. Mboten kaya kula jenengan. Nek selo suwe ku sikile dilale. Niku muwendeng mboten obah belas. Waktu niku disambangi kalih murite Syekh Junaid. Murite Syekh Junaid nyambangi Abul Husain An-Nuri. Abul Husain ku koncone Syekh Junaid. Murite ku jenenge Abu Bakar Asy-Syibli. Abu Bakar Asy-Syibli niki para bapak wong sing ngamalno laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum sak teruse. Niku setiap bakdo salat mesti diwaca ping 7 sampai selama 80 tahun. Abu Bakar Asy-Syibli. Abu Bakar Asy-Syibli ki muridé Syekh Junaid. Udah bapak, ada seorang ulama besar jenenge Abu Bakar Ibnu Mujahid. Niku bermimpi. Abu Bakar Ibnu Mujahid niki bermimpi sowan Kanjeng Nabi. Bareng sowan Kanjeng Nabi, terus Abu Bakar Asy-Syibli niki rawuh. Ketika rawuh Kanjeng Nabi jumeneng mapak Abu Bakar Asy-Syibli. Sakwe salaman para bapak, di antara kedua alis niki, antara kedua alis Abu Bakar Asy-Syibli dicucup ambek Kanjeng Nabi. Di begitu Abu Bakar Asy-Syibli niki rawuh ora bapak, nggih. Niki Kanjeng Nabi jumeneng menjemput Abu Bakar Asy-Syibli. Sawe salaman niki antarane alis loro Abu Bakar dicucup ambek Kanjeng Nabi. Akhirnya Ibnu Mujahid iki tanya, "Ya Rasulullah, kenapa kok sampai dengan melakukan ini terhadap
Abu Bakar As-Siddiq. Ibnu Mujahid, ngertilah, Abu Bakar As-Siddiq ini setiap habis sholat iki mesti membaca laqad ja'akum rasulum min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina fa in ta'allaw faqul hasbiyallahu la ilaha alaihi tawakkaltu niku ping 7. Ini sudah selama 80 tahun. Apakah tidak sepatutnya aku hormati Abu Bakar As-Siddiq? Bapak, niki Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq niki suatu saat nyambangi koncone Syekh Junaid Al-Baghdadi. Nalikane nyambangi ternyata Abul Husain An-Nuri iktikaf di masjid. Bapak, iki ceritane niki sing badhe kula pendet masalah ibrah, ambil pelajaran, nggih. Bareng iktikaf di masjid dinteni suwe iktikaf. Ora ubah belas ya, menang gak kedep gak ubah. Nek kula sampeyan mesti kukur-kukur nyogoki irung nyogoki kuping iki muwet nentep. Bareng sampun selesai iktikaf, Abu Bakar As-Siddiq manggihi, Syekh, pengen nek iktikaf kok moneng jabar neng mboten obah belas niki jangan belajar saking pundi. Amanah di belajar iktikaf moneng ngoten niku. Kabeh guru nek baca iktikaf pokok meneng neng masjid iku jenenge iktikaf. Ya mbah sila, mbah ngadeg, mbah gletak, apa piye niku mono. Niku jangan belajar saking pundi. Pengene dawuh, aku belajar teko kucingku. Aku belajar teko kucingku. Kucingku ku nek nguber tikus, tikus sing mlebu ning njone leng. Iku dheweke ning sandinge lengki kemuan. Meneng kupinge gak obah, nggih. Brengose ya gak obah. Gak obah belas demi nunggu metune tikus. Lha mosok aku iki nunggu metune rindane Allah, nunggu swargane Gusti Allah, mosok gak iso meneng kaya kucing ngono. Apa iki jeneng ibrah. Ibrah itu ambil pelajaran suri tulodo dari apa yang ia lihat. Tak temene di lingkungan kita ini kata yang kita lihat. Ambil suri tuladan. Jadi Abul Husain An-Nuri saged hebat kaya ngoten iku ambil ibrah dari kucing. Para bapak tak terus iku tasih dawe Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam bau nggih al-ibrah minal ibrah yazidul ilmu. Enten namanya Luqman Al-Hakim. Niku gadah anak lanang jenenge Faron. Anak lanang jenenge Faron. Faron niki dipelajari tentang ilmu, tentang akhlak, tata krama di rumah. Belajari dhewe mbek bapake. Terus saniki Saron niki dibelajari
hidup di tengah-tengah masyarakat. Nggih. Kalau Bapak hidup di tengah masyarakatku sulit. Nggih. Sulit. Kalau nek ndelok TV berita TV One, Metro TV, isine kok wong kok tukaran tok. Lek kerjaku kapan kok tukaran terus. Saking angele urip di tengah-tengah masyarakat. Nah, ayo sesuk neng pasar nak. Monggo Bah. Gua khimar ya le ya. Gua khimar. Nek metu teko omah mulai budal, aku sing numpak ya le. Awakmu sing nuntun. Sing nuntun khimare. Nggih, Bah. Belum jauh dari rumah ning kono petuk sekelompok manusia. Iku wis dilok-lokno wisan. Nggih. Padaku cara hukum, cara adab wis bener. Bapake sing numpak, anake nuntun, betul. Nggih. Mboten salah. Ku dilokno wong tuwa gak diwelas ning anak. Bapake menengkleng ning dhuwure khimar, anake kon nuntun. Niku pantes dadi wong tuwek dilokno. Lho nak, wis saiki genti ya nak, awakmu sing numpak, aku sing nuntun. Nah, genti. Niki ibrah lho Pak. Ceritaku sangat terkenal. Angger wong meh-meh nerangno niki. Nggih. Akhir genti anake sing numpak, bapake sing nuntun. Di sana sebelum sampai di pasar temu sekelompok manusia lagi. Lho ngene iki bapake mbek anake padha-padha gobloke. Anake gak diduga ning bapake. Bapake kon nuntun anake ning ndukur pantes ngene iki. Lho nak, delokno maneh. Wis ya nak saiki ditumpaki bareng yo. Tumpaki bareng. Bae bareng petukne sekelompok manusia lagi. Iki bapake mbek anake padha gobloke, gak welas ambek kewan. Kewan khimar iku cilik. Dimoti wong loro ya abot to. Kok gak diwelas. Kanjeng Nabi ku dawuh welasana apa sing ning bumi, engko diwelasi apa sing ning langit. Khimar tumpake wong loro. Lho nak, dilokno meneh. Ya mudun ya mudun. Ayo dituntun wong loro ya, dituntun. Dituntun wong loro. Nek kono padha wong maneh delokno, bapake mbek anake goblok karo. Wong khimar ku manfaate iku ditumpaki. Wong loro kok nuntun kabeh. Lah manfaate khimar apa? Lho nak delokno maneh. Wis saiki sikile dicancang enak dipikul. Bapak iki ibrah. Iki diambil satu pelajaran. Ra usah gatekno omonge wong, pokok lakune wis bener. Aja gatekno. Wong iku apik kaya apa sik delokno mbek wong. Nggih. Ora Bapak, ora usah gatekno. Inilah sulitnya berkumpul dengan orang. Makanya wong iku nek pancen suluk piyambakan tidak di bawah bimbingan guru kudu uzlah nggih mergo abot kumpul mbek wong nggih nek kuat nggih ngene dilokno ngene dilokno ibrah Para Bapak enten wong malih ibrah dari anjing. Nggih. Ana wong ibrah dari anjing akhirnya para bapak dadi wong soleh. Nggih. Ibrah ambil pelajaran dari sikap anjing. Anjing ku duweni sifat betah luwe. Anjing ku lho, nggih.
betah luwe. Sampai berhari-hari gak mangan ku gak apa-apa. Nggih. Anjing. Mbek anjing piaraan niku mesti ajek pakanane. Anjing. Niku nek anu betah luwe. Lah niki enten wong muslim ahli thariqah. Iku nek gelem niru sipate anjing betah luwe, iku dadi wong sholihin. Nek gelem niru. Lah nek para bapak rukune thariqah siji uzlah, loro sumtu ku meneng. Nomor 3 alju luwe. Nomor 4 asyaru melek bengi. Nggih. Para bapak, enten wong iku sing iktibar ibroh saking anjing. Anjing liar loh Pak, mboten anjing piaraan. Anjing itu tidak mempunyai tempat yang permanen. Nggih. Ora duwe. Yo kadang-kadang anjing iku ya tidur ning trotoar. Kadang-kadang anjing tidur ning kebon. Kadang-kadang anjing tidur di hutan. Itu namanya anjing tidak punya tempat yang permanen. Nggih. Terus bapak iku ana wong thariqah niru. Nggih. Dheweke trimo ora duwe omah sing permanen. Nggih. Piyambake ngolah ngalih teng pundi mawon. Akhiripun para bapak dadi wong sing derajate wong ahli tawakal. Nggih. Mutawakkilin. Derajate wong ahli tawakal. Para bapak enten malih wong niku sing merhatekno anjing. Anjing asuku nek bengi kok rapati turu. Asuku nek bengi jarang turu, nggih, melek. Pun ngelayap mawon tang pundi-pundi. Jarang turu. Akhire enten wong ahli thariqah iku niru syahrul layali. Niki melane termasuk napa? Termasuk rukune thariqah. Syahrul layali. Kapane bengi ku melek, nggih, jarang turu. Para bapak akhirnya wong niku masuk di dalam derajate al-muhibbin. Nggih. Dadi sing ahli luwe masuk derajate sholihin. Wong sing gak duwe panggonan sing tetap sing permanen masuk derajate mutawakkilin. Wong sing bengi ku melek ya. Melek iki masuk derajate muhibbin. Enten wong niku nggih. Wong thariqah iku niru asu. Asu ku gak tau nglumpukno bondo. Nggih. Asu niku napa nate gadah gudang makanan. Nggih. Mboten nate nglumpukno bondo. Enek dipangan bar yang luyur. Ora nek ya golek mangan. Ora bapak, terus ana wong ahli thariqah. Iku niru niku, gak nglumpukno bondo. Nggih. Para bapak akhirnya masuk di dalam derajatnya al-zahidin. Orang yang ahli zuhud. Para bapak lan para ibu iki hasil daripada ibrah. Ibrahku ambil pelajaran dari apa yang dilihat. Saturuse para bapak dawe Hatim Al-Asam. Wa minna dzikri yazidul khub. Wong ku nek seneng nyebut-nyebut iku tambah cinta. Mulane wong sing cinta datang Allah Subhanahu wa taala iki banyak berzikir pada Allah. Banyak zikir pada Allah. Nggih. Selalu berzikir. Ada zikir menyebut nama Allah dengan lisannya, ingat Allah dengan hatinya, sampai Allah mengatakan ana ma'a abdi
ma dzakaroni wa taharukat bi syafatahu, rawahu Ahmad. Aku selalu mendampingi hambaku selama hambaku selalu ingat aku dan kedua bibirnya bergerak-gerak menyebut namaku. Jadi wongku nek sering eling, sering nyebut, sering eling, sering nyebut, iku tambah cinta, tambah cinta. Begitu pula orang yang sering menyebut, membaca sholawat kepada Rasulullah, ya tambah banyak menyebut Rasulullah, tambah cinta kepada Rasulullah. Yang terakhir al-fikrah. Dari fikrah nanti akan tambah takut. Kalau bapak wong nek mboten tafakur gak wedi. Wau tafakur tentang kuburan. Lah ya to Siti Fatimah wae sedo kuburan gunemane kono. Kuburan ki kaya apa? Mikir-mikir tentang kuburan. Mikir-mikir tentang situasi neraka. Ku nanti tambah takutnya, lebih-lebih berpikir tentang sifat jalal Allah. Sifat jalal Allah para bapak. Allah ku nek kadung gunakno sifat jalale, Allah gak peduli. Wong iku apik kaya apa, wong iku alim kaya apa, nek Allah ngersakno nyiksa ya nyiksa. Nek Allah ngersakno suul khotimah ya suul khotimah. Iku nek Allah gunakno sifat jalalnya Allah. Bapak nate kula crita Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura niku dulure Luqman Al-Hakim. Niki para bapak diparingi Allah rahasiane Ismul A'dzam. Ini kalau berdoa para bapak durung sampai rampung ijabah. Hewa semono sedaniku su'ul khotimah tidak membawa iman. Kenapa para bapak? Iki terpengaruh dengan harta dunia. Terpengaruh. Diminta oleh kaumnya berdoa sing boten disenengi Gusti Allah karena diberi harta oleh umat. Bar sesa seorang raqib di zaman Bani Israil, orang yang hebat, mati sul khotimah. Karena apa? Karena tergoda dengan wanita. Niku kapane dipikir, iku tambah wedi ning Allah, tambah wedi ning Gusti Allah. Pun para bapak tak baleni dawuh Hatim Al-Azam, dengan ibrah ilmu bertambah. Dengan menyebut dan ingat rasa cinta bertambah. Dengan berpikir rasa takut bertambah. Men mekaten mawon besok kula terusno tentang Hatim Al-Azam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi wa dinal husna Rabbi fa
هدنا الحسنى بطريقته ومعافاته. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.